Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing balik maneh ambek awakku. Kali niki aku arepe bahas pamulangan bahasa Jawi kawruh basa yaiku paribasan. Nanging aku arepe takok marang awakmu kabeh. Apa sih paribasan iku? Nah, iki ana pengertiane paribasan. Paribasan yaiku unen-unen kang ajeg panggonane mawa teges entar utawa kiasan lan ora ngemus rasa pepindhan. Paribasan duweni ciri-ciri kang trep, yaiku setunggal duweni arti kiasan, kalih sifatnya tetep, 3 ora duweni ungkapan pengandaian utawa ngemu teges swantah. Sateruse ana 3 macem paribasan, yaiku paribasan, bebasan, lan saluka. 3 macam paribasan iki duweni makna kiasan, dadi ora iso dimaknai secara leksikal. Nah, niki kula badhe menehaken panjenengan sedaya contoh paribasan. Setunggal, adigang, adigung, adiguna, utawi ngandelno kekuatane. Kalih, ana catur mungkur utawa ora gelem ngrungokake keluh kesah utawa gonjingan wong liya. 3 angon mangsa utawa ngenteni waktu sing becik. Nggih, matur nuwun sedaya. Mugi-mugi andharan kula babagan paribasan menika migunani kalian sedaya.